ingkang kinarya kangge gegempalaning crita rikating wong akanda tunggal critane siji panggonane menika kenging dipun wastani gelaring Kraton Hendra Prasta ya Kraton Batanawa Kawarsa ya Kraton Negari Ngamarta Hendra Prasta ngemu teges sawijining papan panggonan ingkang sugih banyu ya sugih udan kanan mila tananing subur tetaneman samya tumukul-tukul ing negari Hendra Prasta sinebataken Batanawa Kawarsa tandha yekti ing mriku suwijining negara ingkang kedunungan sumber sanga ingkang kinarya pagesanganing para kawula kang olah tetanen wonten ing negari Ngamarta sinebataken Ngamarta menika ngemu teges bekas tilasing keratone Jempri Prayangan ing Begendul utawi alas Begendul Wonomerta lha dene ingkang mengku pusaraning negari Ngamarta menika yekti jejuluk Sang Prabu Yudhistira ya Sang Prabu Kuntadewa ya Sang Prabu Gunatalikrama ya Raden Wijakangka ya Raden Pandhusiwi ya Raden Kuntitanaya ingkang duk rikala semanten ngempalaken sedaya para kadang Pandhawa sedaya ya Raden Werkudara ya Bratasena ya Raden Wijasena ya Raden Gadung Wacana boten kantun swane Raden Arjuna kinarya panengah Pandhawa ya Permadi ya Taranggana ya Raden Janaka miwah Raden Pinten kelawan Tansen ya Raden Nakula saha Dewa rikala semanten nampi rawuhe Natagung ing Diwarawati jejuluk Sri Nalendra Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Sang Janarjana ya Danardana ya Sang Prabu Wisnumurti ya Raden Narayana ingkang rikala semanten Sang Aja dipun jarwani kelawan Prabu Kuntadewa kinen rawuh wonten ing negari Batanawa Kawarsa nyekecakaken anggenipun pinarang perang oh nggih Nyai rumaos boten kirang-kirang sekeca pinarangipun ingkang rangka Nyai inggih perang nyekecakaken anggenipun pinarang oh nggih
sinebur prasantana sinebur prasantana sami sumiwit mungking ngayu yang sukma sasmitaning sumbah wana langgeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken seprembagi panakrami mugi kunjuk wonten ing sandhap pepodo perak. Duh Yayi, nggih Yayi. Kula cadhong tangan kekali mugi ndadosaken jimat ingkang langkung-langkung paripe Yayi. Nyadong tangan kekali mugi ndadosaken jimat ingkang langkung-langkung paripe perak. Ingkang rayugi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing handap pepodo perak. Ya Arjuna tak tampa wani wang puja pangestunipun Kakang Rampana. Gurawalan penampi dalem nyadong tangan kekali mugi dadosaken jimat ingkang langkung-langkung paripe perak. Syukur mangayu bagya. Ingkang rayugi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk perak. Ingkang rayu ugi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk perak. Ya kembar tak tampa. Ora liwat puja pangestunipun Kakang Yoga Tampanana. Nyadong tangan kekali mugi ndadosaken jimat. Nyadong tangan kekali mugi ndadosaken jimat perak. Syukur mayu bagya beja kumayangan. Mangun jurang mangun juring godhek wong Simbarja aja wangnya malang buku gangsir swaraning senongkaya Singobaro dipokon aku deku wah jelendeng aku padha aras tekanmu jelendeng aku swara kaya gluduk ora panggling yo adikmu Sena neng panggling rupane ojo panggling suarane yo adikmu Sena jelendeng aku yo Yayi padha aras dene kanan para dewi yo karene pilek wingi sore saiki waras saka donga-dongaku dhewe jelendeng aku aku nek guneman karo adikku Situk iki kok wis mbuh Yayi Sinuwun nuwun kasinggihan dawuh perak mekaten Yayi tumrap kawontenaning negari Ngamarta ngantos pun Kakang rawuh wonten ing Batanawa Kawarsa menika kok benten kali pepadatan ingkang sampun kawuri Yayi wonten menapa Yayi mbok inggih pun Kakang nika dipun jarwani mbok inggih Kakang nika dipun paringi warta wonten menapa tumrap kawontenaning negari Ngamarta langkung-langkung neniti kawontenaning Yayi Sinuwun pasuryanipun Yayi Sinuwun kados surem
Yayi Rejuna nggih surem. Nang kula saha Dewa nggih surem. Yayi Sena nggih surem. Wonten napa Yayi? Mbok inggih. Pun ingkang raka menika dipun jarwani tumrap kawontenan menika perang kados pundi? Wonten perkawis menapa enggal? Enggal Yayi Sinuwun paring pawarta dumateng pun ingkang raka Yayi. Kados pinti perang. Lah iki kersanipun sedaya menika cetha trawala-wala. Panjenengan wedharaken wonten ing Paseban Agung nika Yayi. Monggo. Ngaturi Yayi Sinuwun medharaken sabda tumrap kawontenan ing negari Batanawa Kawarsa. Nika napa ingkang dadosaken sureming penggalianipun Yayi Sinuwun. Nuwun kasinggihan Pera tumrap kawontenaning negari Ngamarta nggih Batanawa Kawarsa menika ngantos ndadosaken surming penggalian awit Koko Prabu Yayi Sena menika nggadahi kekajengan ingkang nyolowedi. Kekajengan ingkang nyolowedi menika napa Yayi? Lah nggih, kekajenganipun Yayi Sena menika boten kadidening pepadatan ingkang sampun kawuri perang. Awit napa Yayi Sena menika bebasanipun menawi pun ingkang rayi menika inggih menika ngerungkepi kahanan, ngeramesi kahanan. Yayi Sena menika kados pamit pejah perang. Lah sinten to tiyange menawi dipun pamit pejah nika boten surem perang. Kados pundipun ingkang rayi menika mangsuli pamitanipun Yayi Sena. Yayi Rejuna inggih kasinggihan dawuh perang. Apa bener kanan kowe iki? Nyuwun kasinggihan. Pancen gileres Kakang Sena menika pamit pejah. Nggih, perang. Kakang Sena menika pamit pejah. Nggih, perang Kakang Sena menika pamit pejah. Lho adi kaya kok talah dhisik Yayi Sena pun Kakang si jajal pun Kakang iki cetakno tumrap kanan iki apa bener gak ngono para iku lho kanthi pamit mati iki ya apa sih critane si jajal pun Kakang iki ceritanono dongengono ya apa kandhane Yayi Sena. Celitek kakakku ya Yayi. Gak ngono. Sing pamitan matek iki sapa? Lah jarene ature adik-adikmu. Ature kakangmu ya Yayi Sinuwun ngono. Ya jajal pun kakang iki njaluk keterangan para dhewe. Yo nek kon gak ro kon tak kandhani. Celitek kakakku. Gini lho kula bukane ganti aku didakwa pamit mati kon rakyat ru kananing negara Ngamarta iki sing babat sapa ya para lan para kadang Pandhawa. Iya aku sing babat alas Begendul Wonomerta. Aku yo gak yo gak ngene gak ngono, wajibanku tak lakoni.
alas tak babat tak bangunno keraton iki sing luhuhi barep kutha kakangku semono ya uga aku ya gak jaluk pelungguhan anan iki mergo aku ngrumangsani ana sing tuwa ya iku wajib ndak wenehi pelungguhan mergo aku jek kuwatem kanan sing kaya ngono aku wis banget matur nuwunku nang Gusti sing darbe pasti tumrap kanan iki aku yo gak neko-neko kon rak yoro yo yayi banjur aku wis mulya para kadangku Pandhawa yo wis mulya Allah tanpa rupa negara Ngamarta iki ngono ya yasa ya yasaku ya yasa ya yasak nidulurku Pandhawa kabeh yo ya yayi lah iki duduk negara warisan yo bener kaya ngono aku ngrumangsani mulya mula banget panuwunku marang Gusti kang among tuwa banjur aku mikir jledhek aku mikir ya apa kananing Sudermaku yaiku bapakku Pandu lan babuku Madrim sing wis kabundhut ana alam Kasidajati jledhek aku kepingin nyatakno kaya apa kananing Rama ya bapakku Pandu ana ing alam kelanggengan kono mergo apa kon gak ro critaning bapakku Pandu kabeh dulur-dulurku apa ya ro apa ya ngerteni apa ya pantes menawa aku cerita gak ngono ripara iku cerita sing nyapa sih ngono kira-kira wah kananing bapakku Pandu Nadyanto wong sing apik mengkono bloko tumrap kananing Ratu Gumbinatara ya wicaksana upi gak ana teng wong gak duwe dosa iku gak ana tetep bapakku Pandu iku ngono duweni dosa ya duweni luput lah banjur sing gedhe lupute bapakku Pandu lan babuku Madrim sepisan iya iku wani nunggangi lembu andini titianing bapakku Bathara Guru angka loro mateni Begawan Duk rikala semana sing ngembacaya dadi kidang apa iku gak pitung dosa lah banjur Kartara jledhek kakangku mula aku kepingin nyatakno kanan iki Duk alam Kasidajati alam kelanggengan kaya apa kira-kira bapakku Pandu iku dukono iku mlebu swarga apa dicemplungno ndut mani luka ya dilebokno neraka pikir aku jledhek aku kok menawa nek bapakku Pandu diganjar swarga banget panuwunku jledhek aku nanging kok menawa bapakku Pandu lan babuku Madrim iku dicemplungno ndut mani luka wah
suka bunga ndak pilih mati tinimbang urip ana alam donya. Aku mulya nanging bapakku Pandu durung mulya. Aku moh mulya jlitheng kakangku. Mula tak nyatakni ana kayangan Suralaya kono. Jlitheng kakangku, aku pamit nang babuku Kunti. Aku pamit nang dulurku Barep. Kuto kakangku, Jedhik yo tak pamiti. Nakula Sedewa yo tak pamiti. Dong-dongane kabeh, Jlitheng kakangku kowe kabeh, dorak kabeh. Digusi aku kate bongko ta yo apa. Yayi Sena, iya Jlitheng kakangku. Kekarepan para iku bener ya, bener ora luput, pancen yo apik. Yo nek ancene bener yo pangestanana. Dulurku kabeh kongkon dongak-dongakno aku tak budal nang kayangan Suralaya kono. Ndak nyatakne kananing bapakku Pandu Jlitheng kakangku. Tupi Yayi. Kekarepan sing kaya ngene iku ora ana, Yayi. Ndi ana tumpon umpama kira-kira. Awit apa? Paman Pandu wis palastra, wis tumekaning pati ana ing alam kelanggengan. Sakjane iku ya sakjane Yayi. Sing kena patut tutuk kono iku ya iku den arani donga dinunga ngono Yayi. Cara agama umpama kena den arani cara agama iku kena ngono. Nek cara agama Islam ya kaya ngono iku. Kena den arani kirim Fatihah ta apa iku. Agama Hindu ya kaya ngono iku. Lan sak pinunggalane. Lah yo ngono. Tegese kaya apa Jlitheng kakangku. Karepku aku iki duweni kaweruh. Ndak praktekne, ndak lakonane. Tak wong ro dhewe adikmu Sena iki wong kasunyatan. Donga iku kudu padha karo kelakuan. Mula nek anjene karepe Sena gak ono, mbok arani gak ono. Mula aku takon, amrih ana carane ya apa Jlitheng kakangku? Heh? Amrih ana carane ya apa adikmu iki munggah ana kayangan Suralaya? Ora ana Yayi, ora ana. Cara sing ya apa maneh lho Yayi. Wong iku nyata kekarepan para iku. Nyata kekarepan para iku gak ana Yayi. Nek kon ngomong gak ana, mongko aksara Jawa wis muni ana cara. Iku tak waca papat. Ana cara, ana carane. Mula Jlitheng kakangku nek kon ngomong gak ana. Apa sastra iku luput? Apa sastra ana cara iku luput? Kudune ana cara Jlitheng kakangku. Latialah. Iya Yayi, iya. Yen kaya ngono pun kakang wis ora bisa maneh-maneh ngunggahi omongan Yayi. Wis kenceng tekad para wancene Sena iki. Iya, ya. Tak pangestoni kaya banyu mili. Yayi sinuwun. Nuwun kasinggihan pun panjenengan pun wasumelang tumrap kawontenane Yayi Sena pun dipun pasrahaken mawon. Dumateng Gusti Kang Among Tuwa. Wah, Jlitheng kakangku nek kaya ngono ya karo dulurku kabeh barep kuto kakangku Jedhik Nakula Sadewa. Aku mangkat ana kayangan Suralaya.
Semsaspitaning sumpah wana langgeng mangko dhisik menawa raluput iki rakya Yayi Naga Tatmala Yayi padha waras tekanmu ana paseban kene katuran perbagi ya Yayi nuwun gung ing pangaksani duh Kakang Prabu nggih saderenge rumentah dawuh paduka Kakang Prabu sepana krami sampun kula cadong tangan kekali kapundhing mestaka kacencang wonten ing pucaking ritma ndadosaken teguh kayuwananipun ingkang rayi peran syukur mangayu bagya semono uga Yayi Naga Tatmala katuran perbagi iya Kakang aku ya banget panariman padha waras Yayi Naga Tatmala pun kasinggihan dawuh perang ingkang rayu nggih ngaturaken ngabekti napa sedaya sami ginanjar wilujeng tan wonten sambikala ya Yayi ana parigawe apa Yayi Naga Tatmala ngaten perang tumrap kawontenane Kakang Mbok Rara Ayu Naga Gini iya pramila pun ingkang rayi ngantos lumanget wonten ing Ngamarta negari menika perang awit Kakang Mbok Rara Ayu Naga Gini menika dipun kersakaken utawi dipun lamar kelawan Prabu Nagapasa ratu ing Puserbantala inggih Puserbumi perang mriko inggih sampun nyumrepi menawi Kakang Mbok Rara Ayu Naga Gini menika sampun ndarbeni garwa mandar-mandar wekdal sakmenika sampun ndarbeni sangu perang lah pramila ingkang rayi sowan wonten ing negari Ngamarta menika saperlu paring jarwa dumateng Kakang Bratasena nggih Kakang Werkudara tumrap kawontenan ing Kahyangan Sapta Pertara perang awit
satemah kawontenaning lamaranipun Prabu Nagapasa menika dipun tampik kelawan Rama Hanantabuga ndadosaken dukane Sang Prabu Nagapasa pramila ngawontenaken Putri Boyong. Wekdal sakmenika bebasan kayangan Saptapertala menika kinepung makul binaya mangap kantun saingkupe payung perang awit Wadyabala puser bumi ingkang tanpa wicalan menika sampun sumedya wonten ing kanan keri kayangan Saptapertala perang. Yayi Rejuna kaya apa? Kula namung nyemanggaken perang kados pundi? Kakang Nalendra Bathara Krisna kados pundi? Wonten kedadosan ingkang semanten. Mongko Yayi Sena sampun lumawat wonten ing kayangan Suralaya perang. Iki ana perkara ngene iki lho. Mula tah mula. Ngene iki sakjane kuwi kena den arani sastra utawa ayat. Wong lanang iki lho. Nek ditinggal metu banjur kaya ngene mongko iki genting kanan iki. Yayi Rejuna nuwun kasinggihan dawuh perang kados pundi. Ngene ya. Para getapno para wadyabala sak cukupe negara Ngamarta. Nek perlu diparuh parudang separuh umpama kurang cukup tambah ana maneh ya. Ayo paring bantu pitulung marang kayangan Saptapertala. Yayi Naga Takmala inggih kasinggihan dawuh perang kados pundi. Nah ngene Yayi. Ayo. Bali ana kayangan Saptapertala. Nah, para kocek ditutna karo Yayi Janaka lan uga saking para prajurit ing negara Ngamarta. Mekaten perang nggih kula ngaturaken Gung ing panuwun. Iya. Nenggalaken lumampah Sang Naga Tatmala kairing Raden Janaka Sumawana Wadyabala Ngamarta Biu. Niki purnayane